tanggane sinten? Panas tenang. Cocok sampean to. Angin sumiler ora karuan. Mung sajak panas udan tenan. Nyadran utawa sedekah bumi utawa kok mboten mandap? Nggak asli pundi? Asli pundi? Oh, pendatang. Nah ini dalan tenggene sinten? Tanggane niku Mas Damen. Oh, Mas Damen. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulurku kabeh. Kita kembali lagi di vlog hari ini. Dan kali ini suasananya benar-benar berbeda. Karena kita sedang berada di Duko Menden, Desa Menden Rejo, Kecamatan Keradenan, Kabupaten Blora. Termasuk ini di daerah Blora Selatan. Untuk mengikuti tradisi sedekah bumi yang penuh rasa syukur dan kebersamaan. Dari pertama masuk desa ini, suasananya sudah terasa hangat sekali sedulur. Lorong-lorong rumah dipenuhi aktivitas warga. Dan yang paling spesial, nanti kita akan menuju Belik Kerincing yang lokasi doa yang berada di pinggir Bengawan Solo. Katanya tempat ini punya suasana yang sangat tenang dan sakral. Apalagi saat warga berkumpul bersama untuk berdoa dan melestarikan tradisi leluhur. Pokoknya kali ini jangan skip video ini karena kita bakal melihat langsung hangatnya kehidupan warga desa. Indahnya suasana kampung sampai momen penuh syukur di tepian Bengawan Solo. Yuk kita mulai perjalanan hari ini. Wayahe manganan sedekah bumi. Iki masak apa iki? Persiapan masak. Wis mateng durung iki? Dilongkas Pak, mriki Pak. Oh, dilongkas. Oh, persiapan. Persiapan. Oh, maring apa? Mari maem nggih. Mari maem. Ngomong kaya Mbak. Sarenane sawengene
ingin mengetahui belik napa Kerincing. kerincing niku ceritane pripun niku? Ceritane iku bareng jaman dhisik. Nggih. Kudune iku anggere pendak taun di wani ngerti dikuras. Iku ning jero kuwi ning wake ning apa kudu dibalik asline nah. Dibalekke. Nek ora dibalekno wae kaya Molo. Oh. Ceritane Melut ngoten. diri kan ning. Ning berkuras itu baliknya, balik asli digurung. Walaupun nemu iwak tetap dikembalikan. Kan terus dhisik ning kene Mbak, ngobar balik meneh. Beli ora gengsa to Umi? Ndak pernah sat ya. Oh, digolo biyen terus kuburan iki Belum. lho. Lan dhisik tak weni omah, karo tak weni deker malah mo. Malah mo. Muring-muring bungkarine omahe Mbak. Muring-muringe godhonge ora jegur kono, ngono sampe payon. Aku karepe. dikene Mbak. Anu, ya napa Mbak? Bungkarine ae. Enten napa? Ngamuk wonge. Waduh, dadi telu tak ungkar mbek gendeng bos disuwi wong ning ndi ra karan parane. Undang Njaluk asline cara anu. ini ae ra leh diweni ngono. Lah karku kan gen resik ngono. Karepe bener. Godhong ini kan ora cebok ning iso. Karepku Karepe ternyata ora oleh. tidak boleh. Iki sumberane kok ngene iki. Sampeyan delok ngono. Nggih. Sumberane kencang ini mitos-mitosnya seperti itu sedulur. Kalau ada ikan di dalamnya bila dibersihkan dikuras itu harus dikembalikan. Kalau tidak dikembalikan sesuatu yang terjadi itu seperti itu mitosnya sedulur. Jadi sini untuk beliknya itu merupakan pengairan untuk warga kampung sini dan diambil melalui sibil juga tidak dimasak. Keterangan seperti itu. Juk rasa syukur dumateng Gusti Allah ingkang paring dhateng kita sedaya nggih menika kenikmatan rina tanpa petu ora ana pitungane. Alhamdulillah sang menika masyarakat Medan kusumpuk wonten menika panggen nggih menika wonten belik kerincing nggih. Nggih menika tujuane sing mesti menika syukur dumateng Gusti Allah. Istilahnya ana jenenge nyadran utawa sedekah bumi utawa jeneng liyane apa iku? Sedekah desa. Inti matur suwun syukur dumateng Gusti Allah wis ngenciki bumi lan metu kabeh nikmate sing diparingi Gusti Allah dhateng kita. Kanthi kita syukur mugi-mugi Gusti Allah paring kita tambah melimpah malah dadi barokah lan dadi akeh. Amin Allahumma amin. Pak, terus desa Medan iki. Alhamdulillah. Menikmati. Alhamdulillah. Iku-ikunge barokah. Acara selesai ambeng-ambeng setelah berdoa bersama. Selanjutnya dibawa ke rumah, juga ada yang makan di tempat. Seperti itu gambaran Rekabumi yang ada di Dukuh Menden, Desa Menden Rejo, Kecamatan Keradenan, Kabupaten Blora, Jawa Tengah.